nek iso sampurna niku kudu berbuat baik. Ya amalnya, ibadahnya, ya, berkelakuan baik dan sebagainya supaya sempurna saestu. Saged manfaati lan. Nggih, saged. Dan harus menerima kenyataan ini. Gusti Allah itu mudi-mudi enten. Badhe mangke nggih sak kersa. Sak kersa-kersane saged sak wayah-wayah ngadep mboten sadadak 5 waktu mboten sah nek kula keyakinan kula ngoten. Dadi sing sak wayah-wayah kula nyuwun nang Gusti Allah dadi butuh kula sedina ping 10 nggih ping 10. Misale niku Mbah, pun rumah tangga pun lami nggih. Dereng gadah momongan wonten niku. Sesi yang dulu, ni aku sakit cepat dikabulkan. Contohnya kedai pribon pasti. Ini aku. Nek iso tanggulantaran gua. Ini aku nak kejawen loh, gini. Nek masalah Islam gih, monggo acara ni dengan piambak ni. Sementing yakin percaya ni aku. Gih ngepak ni rogo, ngepak ni sukmo ni. Ngepak ni rogo, ngepak sukmo ni penting ni. Dasar rutip ni. Tak lo. Sama ini anu nganggur lambireng ke juru kunci om beten, beten enten sing ngongkon kulo juru kunci kudu ngai lambireng kira beten. Tahun 2012 kulo dereng pas tas kulo dereng pas nengati. Okay. Isi rogak ragu. Iya wani pora wani pora. Begitu aku neng 2013 suro semua warna saya lepas. Kulo nganggur ireng. Sembarang-barang hilang. Karena apa? Duka yang berkepanjangan dan saya tidak akan melirik apapun. Jadi satu hutan. Ngantos sak niki mbah nggih ngoten ageme hitam terkambi kula ireng tak jebul banjur ireng. Ngoten. Maknane napa mbah ngoten. Ya duka yang berkepanjangan niku. Duka yang berkepanjangan. Justru niki mbah. Justru duka yang berkepanjangan nggih mbah. Kok boten ngagem ingkang petak, Mbah? Boten. Boten. Hitam. Oh, nggih. Hitam. Duka niku hitam. Duka yang berkepanjangan. Terus niku Mbah Sri, kuncine urip ten donya niku mulya, sagede mati sampurna niku napa? Wah, nek pelajaran niku nggih. Nek iso sampurna niku kudu berbuat baik. Ya amalnya, ibadahnya, ya, berkelakuan baik dan sebagainya supaya sempurna saestu. Saged manfaati lan. Nggih, saged. Dan harus menerima kenyataan ini. Menerima kenyataan. Ibadah dalam artian harus rajin sholat. Nggih. Nggih niku. Tapi kan mboten nak mau nerima kenyataan nggih percuma to. Tirakat nggih ngoten semanten ugi ning kene 36-5 dina. Tapi pikirannya tekan dindi, tekan jopong, terus ke berhasil apa ora dan sebagainya. Ya tetap itu sakit berhasil. Tapi harus yakin, percaya, cara itu madep, mantep. Pasrah. Pasrah. Aku lah sebenarnya pasrah tuh, tengah-tengah halas. Ini saiki di Padang lah kayak uang dah ini. Ini si enten uang, mungkin si bengi. Di sepi lah ini uang. Kunci ini Mbak, yang sakitnya pasrah total itu, berikut. Ya tapi ya, kayak ngomong kayak. Nggih mergo kaya kula 2011 2012 kan sik ngeten. Nggih munggah manggu. Ai begitu masuk teng anak ya Mbak. Ngamati atine dhewe wis srek. Wis ora piye-piye melepas duniawi. Ya niku ya sulit, Mbak. Ya, memang nek jenengan lho urung oleh, jenengan masih banyak urusan. Sing maksud kula pribadi. Gitu. Kula wis ora golek ni pangan anak. Nggih, anak mengkei. Nggih ta, anak kek kula nek jaman dhisik memang harus bekerja kula. Nggih mati-matian mboten enten kontrol bis wedok. Nggih, jarang.
kula tok riyen niku sakniki tenan jantuk sakniki sampe duka sakniki sopir barang yo wonten nggih yen kontrol mboten nate sakit mboten nate nggih mriki mboten kula alhamdulillah kula mboten paling sehat kabeh kan kula nyuwune Gusti Allah Kang Maha Kuwasa kanthi lantarane yang kang semari wonten makom harga jali kula nyuwun diparingi rahayu selamat sehat panjang umur kang sarejeki nggih nggih pina bulan panjenenganipun tiyang-tiyang ingkang sami suwan mriki dikabulaken panjenengane. Lah wong-wong akhire kabulne karo Gusti Allah gitu lantaran yang mesti mriki malih. Nggih nggih. Sampai malah koyo malih koyo anak dhewe. Koyo keluarga dhewe ngoten. Kalih panjenengan rutin puasa ngrawat niku Mbah nggih. Nggih. Sampai setiap ada hari 40-an. Nyen dina 40-an niku dina 3 metu 40-an niku. Cara ini Selasa Kliwon Rebu Legi Kemis Pahing. Selasa ini telu. Kliwon ini walu tira. Selasa Kliwon Rebu Legi jumlahi patang puluh. Jadi poso telung dina oleh patang puluh. Kados poso weton weton itu? Saya, saya ya. Poso weton itu saya. Jadi kan kita sih ngelampai kados ini poso weton. Kita sih ngelampai poso weton. Kadang gimana, kadang weton. Tapi kalau kan rutinnya kan ngerawat nih ngerawat nih setiap tim 40-an nih gini surau nih selama satu bulan kados puasa weton nih engkang baku pripun tuh mbak jadi semua pokoknya dinyak terus pengairan kula setu keliwan nih setu keliwan nih kula mulai jumlah legi lalu gitu, menginjak setu pahing isuk nih pun mboten mangan. Ngantek teko bengi itu. Berarti nganu nggih 24 jam, Pak. Nggih 24 jam. Nek sing apik niku tapi kadang-kadang wong kan padha njukuk anu to poso kaya Ramadan. Nggih, puasa biasa niku. Nek kula kan gandeng kejawen niku ngrawat. Sing paling ngrawat. Nggih, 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 nggih. Jenengan nggih niku mbah yo sewu nglampahi salat 5 waktu. Oh, nek masalah niku kula kan dhisik dereng. Dereng. Tapi sholat tapi nggih. Nggih, yes, biasa lah ngoten nika mboten. Tapi mboten kula ngepenke nggih kedawen niku. Kan terus tiyang Jawa niku sembayang kan majeng ngetan nggih. Niku lak ka Sabta Dharma. Oh. Ya Gusti Allah niku kanggo kula teng pundi-pundi enten lho. Lah ten apa kula dadak madhep ngalor dadak ngetan. Oh. Nggih madhep sak bebas nggih. Bebas e to wong teng pundi-pundi Gusti Allah niku enak. Terus ten langit Mbah Gusti Allah. Nah, nggih mboten saged Gusti Allah nek kanggone awake dhewe nggih mestine diguyu wong nek ngomong. Yo ning awake dhewe niku lho, atine awake dhewe lho. Nggih, nggih, nggih. Gusti Allah temu dipuji enten. Badhe manggihi nggih sak kersa. Sak kersa-kersane saged sak wayah-wayah ngadhep mboten sah dadak 5 waktu mboten sah nek kula keyakinan kula ngoten. Nggih. Kadhe sak wayah-wayah kula nyuwun nang Gusti Allah dadi butuh kula sedina ping 10 nggih ping 10. Nggih. Wong kula ngucapne Gusti Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah kathah. Sakakeh. Sedina iso 50.000. Tansah eling. Eling kuwi tetep Gusti Allah. Dhewe iki mboten saged tanpa Gusti Allah. Sedaya wae sing ngabuli Gusti Allah. Cuma kula nganggo lantaran eyang Kang Semari wonten makom merga jali. Sebabe kula pinter kula, ngerti kula, dadi kula nggih saking eyang. Kene wong-wong niku nggih sing bertilakat kene mriki sing gadel golek gayan ngene-ngene wangel usange metu kene mriki alhamdulillah nggih iso berhasil. Nggih, ngapunten Mbah, kebetulan iki rencang kawula niki nggih sampun napa? Yuswane niku sampun dibilang sampun 40 lebih, Mbah. Lah niku dereng gadah jodoh. Jodoh, Mbah. Lah niku pripun napa? Kersane dipun cepetaken jodone ngoten Mbak. Nggih, nek saged dirakat mriki. Terus mungkin nek pas malam Jumat lagi mriki nggo kembang setaman sing enek mayange. Oh, nggih didus sengali dan rolas bengi. Nggih, nggih, nggih. Nek misale niku Mbah, pun rumah tangga pun lami nggih. Dereng gadah momongan wonten niku. Nggih, teng mriki jelalah niku nggih enten kathah wonten niku. Kathah nggih. Nggih, enten toya mriki munggah niku. Nggih. Enten Bahira Kuwasa. Bahira Kuwasa niku mboten krama, muksa. Oh. Putrane yang sing mbajeng. Muksa. Lah niku muksane yang Ira Kuwasa niku critane Mbah Gapur
ngetok nih banyu sing sampai saat ini kiki kayak ketan nancur dan sore waktu sembaya anu makom niku cukup itu yang tiang niku biasanya banyu niku mungkin cukup memberiku yang arturu niku jumbe terus di anu nih tang ibu iya wonten maksudnya wonten tirakati mbah tirakati menapa mbah gini mboten gini mung nyuwun Gusti Allah supaya diparingi keturunan sing apik kok. Oh, lahiran batine kali berkahipun toyo menika nggih. Nggih, berkah toyo niku wau. Nggih, nggih. Ritual Om. Nggih. Mbah, nggih nyuwun pesen-pesen panjenengan ingkang rencang-rencang ingkang napa? Ingkang sampun ngalami narkoba niku lho, Mbah. Pesen-pesen panjenengan. Nggih. Kami berusaha tobat sing 100% lho, tobat total. Harus wis gak nuleh-nuleh neh, wis gak baleni meleh, harus betul-betul tobat. Nggih. Mesti diampuni. Mesti saged. Kalih kagem terapi nipun, Mbah. Kedah napa sembuh total. Jadi, temriki kedae. Oh, kedah. Tirakat temriki, tapi ini kan berarti dus. Berarti adus, berarti adus. Kan dilep nih tuh, dilep nih lep, sarap nih tuh dek, nung toyo nih. Penyembuhannya ya betul sama obat-obatan. Rausi pun panjenengan ngoten gerian. Gerian nih gue ngoten. Jadi sing semula itu nih betul yang diinjeksi kan zaman dia betul nanti narkoba apa nih gue apa jenis apa nih gue? Morfin. Zaman dia nih morfin. Sampai mana nuan kulan Gusti Allah jaluk ngapura seakeh-akeh jangan tak anak turun kus lakoni kulo. Tak lakonani dewi segala penderitaan nih gue tak pikul dewi dan kulo sing lakoni. Bahkan tuh sakit waktu wajib dengan kecanduan gue tuh. Rumitin saya bayang ki loro nih. Luworo sama lagi putus sikil sampai sirah nih luworo nih sangat. Dan sampai kulo silat di kafe nih. Lah niku kan kagem pengeling-eling, kagem sedaya rencang-rencang niku lho, Mbak. Wis mbonis. Kanca kula sing Surabaya jenenge Edi Silat sampe katet, mulai sirah sampe niki silatan kabeh. Edi Silat. Tapi nggih mati, nggih, mati men. Anu niku lho, duka ning omahe pundi jenenge gadangan teng Surabaya, besi tua. Geng besi tua piye? Jenengan bergelut dengan dunia narkoba ngantos pinten taun, Mbak? Oh, jane mboten suwi ya kula niki. Mboten suwi. Tapi saking nemene lagi parah ya? Nggih, parah. Paling 2 tahun kula. Mbah jenengan ngantos sak niki tasik ngugemi ajaran Jawa nggih. Nggih, kejawen kula. Kejawen nyel nggih mriki. Nggih. Nah, jenengan nek misale enten tiyang-tiyang kanjeng terus ajaran Jawa niki mau srek-srek kok pripun, Mbah? Kula nggih kula bar digegeri kalian tentara lu ceret niku. Nggih, pripun? Mriki niku lagi pisah pindho mriki alih bojone, nggih to. Alih anake. Nah, kula dhisik tentara ini ngomong ngeten iki. Kula seneng Mbah teng makom-makom, teng lakon-lakon. Yo nggih mboten napa-napa Pak Sai mawon timbang maro ning dukun, alung awake dhewe iki iso njaluk kudu njaluk dhewe. Teng makom-makom sae nglakoni niku sae. Sing penting wong lanang aja seneng bojone wong. Mendak apes. Ngoten. Lah sing wedok mbok-mbok nggih niku bojok kula niku. Nggih ngoten niku Mbah. Seneng kalih bojone wong warung kopi, lo teret niku Mbah. Nah, kok mriki niki bolak-balik mriki niki ketoke mati. Lah kok roro niku nggugak swara teng jaba niku kula niki arep dilaporne polisi mergo ilmu sesat. Oh, ngoten nggih. Lah kok ngelaporne polisi? Nggih. Ngoten. Wis ngomong teng mriki niki kan nagane loro gelut dheke ning parkiran niku. Wis ketoke dane to niku. Jare kula niku nganggo ilmu jin. Jimi saat ini mau dicekel ide kabeh. Lah sing jelalah sing dijak omong-omongan niku Kuramil. Ngetos kula kan laporan teng Pak Kuramil ngetos nek kula niki di anu wong ngeten-ngeten. Lah niku dipancing kali Pak Kuramil ngetos niku Pak. Ditelepon, "Bro, ini Bisit Mbah Sri piye?" Mbah Sri ilmune sesat. Mbah Sri iki ujijin. Iki saiki jimi tak cekeli kabeh, wis tak taleni. Krungu dhewe kula omong-omongan kali Pak. Arep nyauri Pak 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 Kuramil. Ini kan sing ngedan dhek ta sanes sekolah ta. Nggih. Ya dhek iso gelut mek naga pirang ya aku wis beguru puluhan tahun rung tau uruh naga e. Lah naga ku akeh aku ngono. Naga tak gawa wirawiri e. Nggih, Mbah. Padahal niku Mbah, Gusti Allah niku kan
mboten kenal kados sikrik musyrik wonten mboten napa. Mboten. Gusti Allah ku mboten ngenal ngoten niku. Sing penting kuwi percaya Gusti Allah enek swargi mbah kepun pun ngoten. Sing penting kuwi percaya Gusti Allah ya enek. Eyang niku ngobong Yuswa teng wiringin nggih mboten oleh ngobong Yuswa teng watu-watu kali mboten oleh. Ngobong Yuswa ya ning makom. Kedupa ning sarean ngoten. Nyuwun ning Gusti Allah. Jadi Gusti Allah ki ora perlu aku nek kula pribadi yo. Pokoke sak wayah-wayah aku. Butuh nyuwun yo nyuwun sak aku nyuwun kula ning Gusti Allah. Tapi yo kenyataane kula nggih dikabulne niku. Nek mboten dikabulne kula lak raja mangan lah. Nggih. Buktine kula yo turah-turah pangan. Mboten usah ngentosi jam gambe. Mboten sah. Nek kepengin nyuwun kali Gusti Allah. Mbari basane wong tirakat mriki ya mriki mboten enten. Kadang nek suron cah 9 cah 12. Niku wong susah-susah napa yo nggowo pangan mriki. Nggih mboten to. Jaluk iya keliru to. Mboten enten. Biasane kadhane enten njaba ngoten nggih, Mbah. Mriki mboten enten. Sampeyan mboten percaya sampeyan nggowo wong mriki selapan dina kula ingonane kula kuwat. Jos Mbah iku. Isa-isa ngrokoki barang kula. Pripun jan? Dhuwit kok ndi yo, Mbah? Gusti Allah ngkeki. Lah terus sakniki nek kula dikeki akeh ora takekne nggowo sapa? Yo malih nah mbajir malah yo sing gak bener ya kuwi mau malah nggih to. Nggih. Dadi kiai yo dikekne wong genti.